Torahenten Putri Besok Amandemo Paris Paris Kang Brayutno Besok aman demo baris Baris kang prayet no Latalah Pucleng-pucleng ibris laknat jiwang titi ludro mas patik rojo Ewaku Kabeh dene iki para prajurit ana ing pusar bawone mangerteni kono. Yen to dina iki praja pusar bawana bakal luruh menyang negara Ndrawati. Ora tundu arep dijeluk Prabu Sri Bathara Kresna. Boyok penyakini diculik dikerincung sikil bodoh tangani kamongkong negara Ndrawati bakal tak kuasai mula dina iki kowe sang pendhita sang begawan Dewa Pertama Kula wonten ireng pangadhawuh sinuwun. Wonten paring adhawuh. Panjenengan sinuwun. Ayo dina iki derekna Ratu Gustimu anggone bedah negara Ndrawati didadekake karang abang negara mudheng ora kowe. Nggih sinuwun nggih. Kula namung saged nderekaken paduka. Kula nderekaken sinaja bagus. Nggih, lan kowe buta patih. Patih kala Durgangsa. Lan dalah. Kula wonten dilebengan dawuh sinuwun. Prabu Dewandana wonten dilebengan dawuh. Derekna Ratu Gustimu menyang praja Ndrawati. Ndrawati kudu ditelake. Didadekake karang abang Ndrawati te. Waduh, sinuwun. Kula menika mboten saged nderekaken paduka. Lah apa? Lah apa? Dene iki ora iso nderekake aku menapa? Amargi panjenengan mereka badhe mejahi tiyang tiyang ingkang panjenengan pejahi mereka boten gadah dedosan boten gadah salah nopo-nopo kalih paduku senajan kula mereka wujud raseksa nenek kon mateni wong sing ora salah kula mereka boten lilo sedulur Topangong buta goblok kuya. Ora gelem dhewe ratu Gustimu ngangertana ta. Dina iki aku ki dibayar. Dina aku dibayar karo Prabu Duryudana. Kokon materi sejenenge Prabu Sri Bathara Kresna mudeng ora kowe. Ngaten. Yo. Penjara mereka dibayar iya lah kula angsal bagian napa mboten ora usah takon ora usah dadak takon sak jaluk tak wehi kuwi jaluk pira weweng bakal tak paringi napa nggih sinonjo mengko tak jaluke Pak RW Raden Pak RW yo
Lah mriko Pak RT setunggal ngantos 8 mboten dijaluki. Ya dijaluki no. Mosok kok Pak RW wis ora usah ndadak takon, ora usah kakek gunung tanpa gunung. Sik baku ayo budal dereki derek aku. Mudhun ndune iki. Budal dereki aja kaya bocah cilik. Mriki sih. Come on, come on, come on.
Satri Sangga Bireng Rinangkel Kinempet Kempet Tusatret Naneng Bawono Yosito kang kudu kering Yosito kang walang hati Wih, tak kalah Kabeh poranak anakku peranakan pandoger lan gue kakang kabeh ora nomat dina iki padha tata-tata sagae gati sabab aku krungu kabar saka Yayi Durwati yen to dina iki negara Durwati bakal katekan pageblug bakal katekan musuh kang gegirisi mula aku njaluk tulung marang kowe Kakang Senggono. Nuwun iki sinuwun wonten wigatos kula panjenengan nimbali kula pun kaping ora anoman. Kowe ger anakku bocah bagus Gatut Kaca. Kula wonten dinengga dawuh. Sinuwun wonten tinimbalan menopo sedulur. Lan kowe Kakang Siagi. Nuwun iki wonten ing malang menopo kuku Prabu Resdul. Kowe ora lali Antasena. Wah. Jenengan iki kok sampean kok kowe nimbal aku kok ditutuk ta Pak Dik. Aku gemes karo kowe Antasena. Wah. Ora ngono. Piye ora dawuhmu apa Pak Dhe? Iya, Ger, kabeh padha tata-tata siaga. Dina iki negara Durwati bakal katekan pageblug. Kula tak jaluk Kakang Senggono nduweni iki. Diawat-awati Kakang. Bocah-bocah iki mengko yen ora tok awat-awati bakal bubrah ora karuan. Mula mengko sebagian ana ing jero negara Durwati sebagian meneh ning ngarep ngono Pak Desa mudeng apa sana wah wis kapan lek perkara jotosan aku maju dhisik yo pokok tata-tata yo kota sana yo Pak Desa hehe wong Durwati wong bercekel-cekel eh wong bercekel apa lagi? Tak teman tau Pak Dik ono apa apa sih galo ono sana sih tako sing ngarep gawe kisru negara berarti sih kok terus kayak apa meneng bayi yo tak ajari Pak Dik yo maju Budal, yo, cekal sok, yo.
Nak memusuh saya ke sepiro.
Hop. Oh,
Iki opo kali iki kono se. Wah. Yo. Lo, ot, lo, waduh, oh, lo, wah, sangat mati. Ayo le, cepet le. Godone, siapa godone? Wah. Sopo kowe? Pate kelabuk soro. Pate kelabuk soro. Kowe rene arep opo? Kowe rene arep opo? Arep njaluk saku Pak Lurah kowe. Piye arep njaluk saku Pak RW? Kabeh
kok jaluk iki. Wah, keparat. Mumpung ning kene lho Mas Te. Parat, maju. Bali kowe. Pegah iki. Kakak dadi kek gule kowe. Cangkep. Waduh, mati aku. Ya, maju. Wah, parut munyuk elek. Wut. Wut. Wut, buka jalur aku. Wut. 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 Kepala. No! Ah! Ah! Oh! Allah, Allah, Allah. Tatangin olim. Oh! Oh! Tandak si rambut. Hup. Hup. Malah tuyuk masih. Kepucol kabeh tangan ini. Aduh. Lato-lato mau dicokot. Aduh.
yo lato-lato ku waduh gemeng iki waduh. Pak RW nyuntulkan Pak RW. Pak RW. Waduh yo. Kocok dasar meruyutuk deh Prabu Kresna antani kantut kocok ayo nono kopal juk mati gue juk padan yah oh bos lo lo
nyong wis rebawono kumplang morat mare porak poranda. Iki ora tak tibani pengabaran kowe lakon dadi watu kabeh kowe. Yo mati kabeh. Sapa kowe? Nek kene ngomong. Kake ngomong sapa kowe pedes kok. Pot ditos kok ndi kowe? Aranku Dewa Pertala, pegawean Dewa Pertala. Terus aku ngewangi poser bawana, Mas. Ngewangi projo sebelah. Yo. Iya. Iya, kowe sapa? Lek nang mrene katon bobokmu. Narendra Mandra Prabu Buta Wasi Darasa. Ya kusuk wae kowe. Maju. Kene-kene arep. Nek kene arep apa? Ratu Ndara tak dadine watu piye? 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 Dalem ora capek bisa meneh. Ratu Ndara dadine watu cap kempuk. Maju para kowe. Wah. Pedulah tak tak maju kok kita mau ngasih meon ternyata negara dorati orang usah Allah bisa beralih ini mbak mudah kue ini gini pedulah morak totok ayo maju kue Prabu kodok kemarat kue ayo, paksa orang kotor gue erat di toko kelompok paksa tempat elak kowe ayo, ayo paksa gue erat putar gue, paksa Mundur sah
sang saya dalwaras abyar kang lintang kumbedhep ite sonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karyawaning putyane ro oneng sasi iki oneng dina iki oneng wektu iki mau bengi lan awan iki Kang Gareng piye to rek us bisa nganakake apitan utawa us dekah desa ya dekah bumi ing antarané udakara 3 taun kepungkur Kang Gareng piye ana wabah ana penyakit ya kuwi COVID-19 ya kuwi corona Kang Gareng karena pengantarane kurang luwih 3 tahun ya 2 tahun setengah kagare ora ono wayangan ora ono apitan ning ngene ya ora mune kene ning dunia kono iki acara sing apa kuwi sing menemukan banyak masa iki lho sing masane do tekake ngene lho kuwi tidak diperbolehkan mangga nak terus Kang Gareng. Ya syukur alhamdulillah mau bilang dia iki bisa nganakake sedekah desa. Mau bengi ya diwe udan sithik ya Kang Gareng. Ah, mau bengi wis gayeng tenang kaya ngono. Mula ya ora lali muji syukur marang Gusti Kang Karo jagat ya Kang Gareng. Awak Idris diparingi sehat, diparingi nikmat, panjang umur, panjang yuswa. Kuwi kang perlu disyukuri ya Kang Gareng. Ya.
Telung tahun iki aku yo yo piye ya, Tru? Yo piye ya, Kang? Piye? Kan ape HP kabeh kok. Lah kok iso. Pak RW kuwi wis matur karo aku, wis ngomong karo aku, piye? Mas Harun, besok kalau ada layangan minggu pagi jenengan mayang full kuwi telung tahun kepungkur kagarai ngono iya. Terus Pak RW matur meneh ora sida Mas Harun, Pak RW tiaran dulu ngono kuwi masa terus tahun berikutnya ya matur meneh kon mayang awan terus ora sida sedap ya isa corona kuwi kagarai ngono terus ya. Terus tahun ini, wah, alhamdulillah bisa kesempatan wis suwe ora ana layangan kaya ngene kang gareng. Ngono. Ya sepoko Pak RW iki kepengin nampilke warga masyarakat sing duwe kelebihan ya kuwi kang bisa dalang, kang bisa nyekel wayang suluk lan sabetan. Ngono. Mau wis dipucuki wis diwiwiti karo wadiku lanang satria ngono terus. Ya wis ora ketang setitik ya Kang. Oh Pak RW ngomong Mas Harun nanti 1.5 jam mode ngono terus. Apa isih nonton Dik? Sopo? Pak RW bisa. Bisa kok. Kono Pak Umar lah, Pak Umar rawuh, Pak Lurah. Iki mau ya ana kancaku te Kang biyen, Kang. Sopo kuwi? Kancaku te Kang biyen Akmal. Akmal. Anake Pak Lurah kuwi iso. Wah, kaya saiki wis bagus pen ya, Tri. Kandhani, Kak. Wis pirang taun ora tau ketemu iso. Biyen lek TK kae wah mesti kok. Ngopo? Lek ana masalah ki njaluk tulung ning aku to. Apa iso? Ben kon belani aku mergo awakku kan ben lemu to. Lemu gedhi ngono kae. Dadi sak sekolahan ki ora ono sing wani ngono iki to. Apa iso? Tenan kok. Takon dhewe wis to. Ya wis. Melu ngregengake swasana ya, Kang. Iki kanggo pangeling-eling karo warga masyarakat Kali Pancur kene tetep eling lah Mas Podo lah tetep manembah marang Gusti Kang karo Jagat sembayange dikencengi lek ngaji ora lali ngene ya Tri. Iki aku nyuwun telagon pepeling kok pepeling kanggo pangemut-emut supaya tetep sregep ibadah tetep guyub rukun supaya warga masyarakat kene gemah ripah oh jinawe karakter utur to Raharjo ngene Trik iso lagune apa Trik pemilik gadeng iki ana waranggana loro gong wah jam manis-manis gong ayah nyambi wulu apa ya Trik ya pemilik to gong pemilik iki mau wah aku ki mau salin ki makdek lho gong rasaku sebabnya ya ini piye kok layangan kok rana sendiri ki terus kok sendiri sopo wah aku lho ayo bukmu ta bukmu sopo ha? Buk boniyem ini bueka boniyem mau ini ha? Para bani boniyem ya apa bisa nyindeng lor ini ngomah lah taruh gitu terus ya masam. Ya setru, di lagu ake pepeling kanggo pangemut-emut supaya warga Kali Pancur kene tetep manembak marang Gusti Kang Karya Jagat. Monggo pepeling dados. We'll be right back.
Kagem sedaya warga masyarakat Kampung Kalipanco. Ngono. Iki ana panyuwunan, Gong. Ana pamundutan lagu. Apa itu? Iki saka wah, iki saka simbahku. Ngapa? Simbah regu sekeluarga. Ngapa itu? Nyuwun lagu Camping Gunung dibawa di jenggelengke. Wah iya, reset ya. Yang ngapunten Mbak Sinden. Niki saking baregu nyuwun Sinden setunggal niku berdiri. Oh, aduh, siang-siang berdiri deh. Nggih. Niki nyuwun Camping Gunung dibawani dijengkelke. Nggih, disepati riyen nggih. Oh nggih, monggo. Sugeng siang. Sugeng siang, Adik. Oh, nggih. Pripun, Pak? Hah? Oh, sing bawa Mbah Kakung. Sing Mbah Kakung piye Mbak Kang bawa? Nggih, monggo, Mbah. Oh, nggih. Niki wonten Mbah Trimo. Oh, Mbah Trimo badhe bawa menika. Monggo, Mbah. Jumeneng, Mbah. Monggo, Mbah. Mbah Trimo jumeneng wae iki, Cak. Gaja. Pak, rawat Mbah Trimo kok. Heeh.
Sugeng siang. Pripun? Sugeng siang nggih, dalem Semarang apa Solo? Kula, oh nggih, kula menika perkenalkan nggih, Mbah. Kula namine Mbak Retno Cumpe. Mbak Retno Cumpe. Nek asline saking Purwodadi. Cumpe iki apa to? Sing wong dalu niku lho, Mbah. Mosok kok dikenake nek dibalene meneh mboten der mengke, Mbah. Kok ta rundung kok Cumpe iki lho. Lijungpe. Lijungpe, Pak. Lah kerjane? Pripun? Kerjane ten pundi? Kerjane nggih ngeten iki. Mboten ten PLN. Oh, ten PLN ta. Napa niku, Mbak? Ten PLN. I saru. Sok PLN saru. Saking Karangane, saking Purwodadi, sakniki sampun hijrah wonten Karanganyar Solo. Poro dadi jagung bakarane. Jagung bakarane. Poro dadi kutane ning. Poro dadi kutane. Sing dadi nyatane. Ka sing kaos merah. Oh nggih, sugeng siang Pak Lurah. Sugeng midhange taken. Pak Agung. Baik, baik sangu mboten po, Mbah? Sangu mboten. Sangu donga. Nggih, kenyawane ku lho, Mbak. Ketemu ya, Mbak. Amin. Iki putune. Oh, putune bae. Nggih. Apa kelas pinten, Mbah niku? Kelas tunggal SMA, Mbak. Oh, alah. Sampun sae, sampun. Lah, wayangane sampun temoto, sampun. Sabetane kaya bae. Oh, bae nak nyabet, Bu. Nyabetke Mbah wedok. Ah, iya. Saya kan podo, Pak. Saya kan podo. Nggih, tapi akeh putune. Heeh, wis dikono to ya. Pripun Pak RW niki? Bowo. Dijengling mboten? Nggih. Napa kese mampu? Yo. Ditakoni yo mampu nek dijake yo ora tak mampu. Wis. Kene to, juket kene to. Nggih. Awak iki kawan. Reokan jangan ya, wah reokan gue. Lah, si ngomu deh punya rambut kau. Kau kesel. Satu tambah satu berapa deh? Mengerem, Mbak. Timo. Semene, Mbak. Cak monten, Mbak. Saben bengi nyawa. Sore-sore, tinggal turu sore-sore ayo kruwake wong padu. Kok padu to, Mbah? Pak padu singkatan. Padu singkatane napa? Satria. Satria. Sikil papat kok kae. Nggih. Yen memajang amung karo janur kuning. Kembang wae weton gunung iyo tuh gentak gentung iyo perutnya dikondisikan saya. Aku bareng ya. Pacitan. Hari. Lutuk. Yo.
dalang ya. Kamu tuh kelas berapa? Kelas 5. Kok bisa dalang yang ngajarin siapa? Mbok toh. Berarti keajaiban dari Tuhan gitu. Panas hujan janjine piye mbak janjine kepiye cok ngeso ngeso cok mepet mepet bilang apa? Panas hujan, hujan panas, kaling-kaling. Jangan kriok ya mas ini. Kriok, nge. Capek gunung. Ayo, ayo kriok mbak. Wis bener kok sih. Aku wis sih. Yo kan. Ngajar padon. Sarwi. Mengke didangdutke nggih, Mbak. Didangdutke mengke. Oh,
ngantuk ya. Jadi mbak kalau gitu saya ngantuk jadi. Umai ya aduh. Kan enak-enaknya bubuk loh jadi mbak. Bubuk. Iya. Bubuk ini merem ya. Ya merem no. Merem mesti. Lo. Bubuk ini tangi ya nopo. Apa nih? Oh bapak ayo. Sekar bisa. Gunawan diri kucekan
ditutukake sesuk menek ya ditanggap Pak RW. Kok wayangan tahun sesuk udah mayang full lho kok. Oke. Siapa takut? Kon mayang awan mengi aku siap lho. Ngono. Sing baku ada kabar yang sangat pasti. Ngono ya. Ya sekon iki golei bapak landarke tindake Ndara Kresna. Mergo Ndara Kresna dina iki wah lagi kacau suasanane kok. Ngono. Ya, dirampungi kok dereke Ndara Kresna. Dak dereke iki. Oke. Tak karek. Yo mare. Oke. Ayo. Sian magelingan limo adalah iki ora satria bagus yang nyangen dilakumu sapa kowe Gus balita kun kang dadi aranku sapa keparat aku buto welkam tak sini welkam tak sini kuwi wujude boyo ora sempet golek layange
Wisanane ya iki. Ayo maju Gus kelakon. Kokop ketemu. Maju. Sak gendeng kota ladene. Wah, ilang nyawa. Yono Ratu kok kaya Prabu Kresna Iratala ngerti marang aku sang penembang ngerti wae aku resi tunggul wulung ora usah dadak kesuwen selak gentenan Mas Indra ngerti ora ngono oh ngono iya wis lungguh ning kene aku ngerti apa maksudmu iya. Lah iki ana pendeta bagus sapa kowe Resi Tunggul Wulung aran Resi Tunggul Wulung iki Prabu Dewandana lho ngerti malah aku ngerti bae ayo maju legane ngati ilang nyawa wah hey Oh, gosh.
Kapakan. Enak kowe, kapok kowe. Iyo kowe. Iyo, ayo kowe. Ayo, datar para wujudmu. Aduh, Kakang Semar. Kakang Semar aku cuma Kakang Semar. Iyo kowe. Isih petak kok kon ngecul iki. Iyo kowe. Aduh, Kakang Semar. Aku cuma Kakang Semar. Iyo kowe. Lho kono. Aduh, Kakang Semar. Aduh, mati aku Kakang Semar. Durga. Kowe ora ana kapok-kapok gawe ganggu ana ing jagat ini. Apa ning kahyangan iki kurang kepenak uripmu? Durga. Aduh, Kakang Semar. Aku kilap Kakang Semar. Alah. Gilap kok karo wong tuwek. Gilap kok karo Mbah Trimo. Gilap yo karo dalange. Aduh, Kakang Semar. Aku di ngapur, aku tak balik Kakang Semar. Bali aja bali rene meneh kae. Aku bali Kakang Semar. Aduh, mati aku Kakang Semar. Gus, neko kirang sunggal Gus. Perkara. Naros kareng nulio engosopi samudra. Lantala wargu dorei dasar wargu tuh yang maju musuh wargu doro. Kelakon kang sarang. Oh,
wah. Wah. Sampun paripurna anggenipun Kakang Prabu nglampahi lelakon mereka. Inggih ya. Matur nuwun sanget kang tampa pepindhan para sedherek Pandhawa sampun paring pambiyantu marang pun Kakang. Nuwun inggih Prabu. Sumangga kula dheraken wangsul wonten nagari Dwarawati. Inggih ya. Lan Pandhawa kula mugi-mugi sedaya warga masyarakat kali pancur pinaringan. Gemah repak toh jenak kato tutur torah harjo orek adem rukun ora ono
rusuhan siji wae. Mugi-mugi taun ngarep iso nanggap wayang meneh ya Duni Ibu Rabu. Nggih, monggo kula dherekaken wangsul ya Duni Ibu Rabu.